sound system distro saking Kuangen Kemolong, video syuting Riko Hade saking Kemolong, so campur sari Putrajo, bijil saking Waladan Ngempak, Banaran Kali Jambu, Bukit Datosno ing regenge pun swasana ing enjang pun. Atur udah kawes tinggal pengantin sekalian soro pangombyong sampun prapto tumuju wonten ing sangajengipun kori pahargihan Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah wa katur dhumateng sagung barokah para pinisepuh sesepuh kakung sa putri ingkang dahat kalingga murdaning akrabi. Katur dumateng sujono sarjono pangemban pangembating praja minangkani satria nagari ingkang tansah wenega ing suka pasuki datan kantun katur dumateng para alim ulo bakang hanggung mangastuti pinangka pepayong kang utaman dados panuntut kiblat ing manembah kang sumandeng sak sisih kitab suci wah yuning ilahi engkang tansah sumandeng sak sisih kitab suci wah yuning ilahi engkang satuhu luhuring budi datan kantun katur dumateng para kadang udo taruna
ingkang winengku ing Sukorno. Sowan kula ngaturaken Hamid Pasang Kalimantan Peter Behna ing Tolak Sari. Saking siku dendaring Gusti Hawet mundi dawuh. Mundhut nuhone pamundhut saking Bapa Roni Ibu Nuryati. Pidalem ing Kaliwang RT 9 RW 2 Desa Jetis Karampung Kecamatan Kalijambe Wewengkon Sragen Asri Bumi Sukawati. Engkang kinaryo pradhesaken tata cara lan upacara pahargyan prasajan kanthi ngunduh pengantin. Ananggih anak Mas Bagus Andi Fitrianto atmojo jalu saking Bapa Roni Ibu Nuryati ingkang sampun kalampahan hanjatu krama kalian Adi Mas Roro Yayu Suparsih. Atmojo putri saking Bapa Sukimin Ibu Suparni wingking saking jarak RT 12 RW 2 Kedung Harjo Mantingan Ngawi Jawa Timur. Pinengkan irisan kandai waro habuko lampah-lampah yang toto toran upotor pahargian kanthi ngunduh pengantin. Kanthi nyebat marang aspaning Gusti hawe sih wiloso wilasaning kanthi lumunturing sih nugrahaning Gusti kararejan kawulujengan kabagyan kahireng pepuji. Mugi tansah nglimpotana wonten sak endenging wismanipun Bapa Roni Ibu Nuryati. Shalawat saha sarta salam mugi katetna dumateng junjungan Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang sampun dados uswatun kasanah mugi kula lan panjenengan sedasa pikantuk syahwatipun. Allahumma amin. Binangkal sang Gani waro hambu kelampah-lampah yang toto coro kepar memasakan manggah urut-urutaning toto coro dan upacara pahargian kanthi ngunduh penganten. Anangge anak Mas Bagus Andi Fitrianto miwah Adi Mas Roro Yayu Suparsih. Engkang kapisan anangge pambuko paripurno pambuko nuli kalajengan ken prastowo gati tanggap wacono lung tinampi. Atur pangandika pasrah minangkani surih saryo saking Bapa Sukimin Ibu Suparni badhe katindakaken dening Bapa Teguh ingkang jumenengipun kasunggul dening Bapa Dirman Wah Bapa Surata. Wontene ingkang kepareng hanampi minanging talange atur tuturing basa sambating rago sinambating hangga saking Bapa Roni Ibu Nuryati ingkang badhe kasaro dening Bapa Ahmadi ingkang kasunggul dening Bapa Widodo Welas miwah Bapa Kamino paripurnaning tanggap wacana lung tinampi nuli keparong katur dumateng para keluarga ageng saking besan mugi keparonga atur tambahing donga pangestu lumantar putu sarengan. Apa bila sampun paripurna anggeni para keluarga ageng saking bebeso besan mugi kalajengaken kanthi lir gumanti dumateng keluarga ageng saking Bapa Roni Ibu Nuryati ugi kasuwun tambahing donga pangestu lumantar poto sarengan. Apa bila paripurna poto sarengan wekdal badhe kagenakaken dening Bapa Roni sekalian Ibu Kinaryo Manembrama
lumantar prasto gati tanggap atono atur pambagyo raharjo ingkang badhe kasarat dening Bapak Supati Jarot Suwandaga sarjana hukum ingkang jumenipun kasumpul dening Bapak Widodo miwah Bapak Kamino paripurnaning atur pambagyo raharjo kanthi jumangkaing suku kedaping netra kuwaning asta sampun paripurna samangke keparang katur dumateng Bapak Arif Muhsin sekalian ibu kinarenjeng karakan pengantin sekalian besan sekitan mbah Bapak Roni sekalian kajeng karakan saking palanggahan kakandhe tumuju sak ngajengipun koring pahargyan oleh katangkep asta nguntapaken kunduring para rawuh. Iras pantos nyuwun tambahing donga pangestu anggenipun badhe lelumpan wonten madyaning bebrayan agung mugia tansah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Boten katalumen regeng ing pahargyan wonten ing enjang punika karegangaken dening para kanca sound system distro wijil saking kuwangen soho video syuting Riko Hadi wijil saking Gemolong Sragen Asri Bumi Sukowati soho para kanca campur sari putra rejo saking Ngemplak Banaran Kali Jambi ingkang dipun pangarsani dening Bopo Edi mekaten dumateng sagung para renggah menggah lampah lampahing tata cara lan upacara pahargyan kanthi ngunduh penganten juru kunci mugi sedasa lulus rarejo tinebene ing sambikala sembada ora hayu tan kena rubitaning lampah nuwun. Katur dumateng sagung para renggah para tamu kagung saha putri ingkang dahat kalingga murdaning akrabi dumateng para kadang mudha mitra Sutrisna para kandhang sentana wandu-wandura kang sedya anawung krida hambeber karya asung bujo krama ingkang wenengku ing Sukarna pikantuk sasmita dening pangarsaning pahargyan bilih sedaya sampun siaga ing gati kanthi menika tata cara pahargyan prasadan kanthi ngunduh pengantin anake anak Mas Bagus Andi Fitrianto miwah adi Mas Roro Yayu Suparsih Kinaryo katindakaken kanthi menika dumateng sagung para renggah para tamu ingkang sinuba ing pakurmatan monggo tata cara lan upacara pahargyan kanthi ngunduh pengantin dipun buka sarangan kanthi nyebat marang asmaning Gusti ingkang Maha Welas miwah Maha Asih kanthi maos basmalah kadherekaken. Bismillahirrahmanirrahim.
Matur nuwun kanthi pambuka nyebat marang asmaning Gusti ingkang Maha Welas piwah Maha Asih. Mugia tata cara pahargyan prasajan kanthi ngunduh penganten tansah pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa. Allahumma amin. Jangkepi tumapa ing tata cara ingkang salajengipun inggih menika prastawa kati tanggap wacana lung tinampi. Wondene paraga badhe kanindakaken tanggap wacana lung tinampi. Atur pangandika pasrah minangkane sureh sarwa saking Bapak Sukimin Ibu Suparni. Ingkang badhe kasira dening Bapak Teguh. Ingkang jumenipun kasumbul dening Bapak Dirman miwah Bapak Surata. Wondene ingkang keparang hanampi minangkani talange atur tuturing basa. Sambating raga saking Bapak Roni sekalan Ibu ingkang badhe katindakaken dening Bapak Ahmadi. Ingkang jumenipun kasumbul dening Bapak Widodo Welas miwah Bapak Kamino. Hampun sampun siaga ing gati keparenga jengkar saking palenggahan tumuju wonten ing papan piniji hangaya digati murih rancaking pahargyan kasumbayaken nuwun. Para langgah, para tamu ingkang winengku ing sukuh Basuki kawis tinggal. Para paraga ingkang badhe hangayati gati tanggap wacana lung tinampi sampun siaga ing gati wonten ing papan piniji. Kanthi menika keparang katur dumateng Bapak Teguh wekdal sasana Pandhayawara kula hampung ngaturaken sumangga. Nuwun. Ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para kadang piniji. Monggo pengendali woro inggih dhuwe kebareng ngaturaken wedal dhateng kawula. Kebareng matur ngambil kamardikanipun anggenipun sekecawan mangandikan. Wilujeng siang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hirobil alamin. Kola kola kemin anfusikum asbaza litasunu ilahiya waja'alna bainakum mawaddatan warahmah. Wassalatu wassalamu man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sobihi man wa ala la kaula wa laku wa ta'illah billah amma ba'du. Winanto sagung ing arahayun rinengga manis arumi pambuti bombong diasnu jebrono isomo sinanggit ulikitani memanis tripos potu nuwahri mugi keparang genyong raketakan anginipun samik kadengan indosanipun poro binisebo sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepayan katamen ingkang pantes pinundi. Para ngersanipun para alim ulama kinasih Gusti ingkang rinten dalu mastuti wedha hayun ilahi tuhu sekelangkung pono Imam Maswardo salwiring tutur ingkang dhatur bekteni. Para pangemban pangempating projo nur projo ingkang hamastuti dhateng jejeke adil ingkang satu kinabekten Bapak Ibu tambun ingkang satuhu luhuring budi. Purwo widodo hayun ngatur kantingan paken raos ngeningken poncondriul santawis semongga nun kula dherekaken hang rasut budaya nipun hanggu kajeno kalenggan menika kula panjenengan maksih kembal manunggal jumurung karso manunggal koncepto rasa budi lan karso maha semah sampun mangestu karo kunjuk karso dalem Gusti ingkang moh mirah sedo titah moho asih datan kapilih kasih awit sih rahmatipun ingkang tuh kapatedhaken panjenengan kula manggih yono basuki tan anto alangan setunggal punopo. Salawat miwah salam, sayakti sesarang ketepakan Bapak Tri, mongko jalmo pinilih mustikaning jagat kanjeng Nabiullah Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ingkeng tuh ka anto-anto menggah syafaat so pertulunganipun, wit memenikoh pepanggian ngantos bincing wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Binuko sejaning nolo ginugah sejaning manah hamba bar swasono kang rayugo parikedah dek suren patrap kebareng kula cemeto komatur inje karono mastu didawuh kecaking keparengipun Bapak Sukimin Ibu Suparni ingkang tu kebareng ngaturaken wosing gati babaring setyo kalanggan siang menika ingkang tuhu boyong Basuki
kanti menika pisuan kula ingkang sepisan mbok bilih mudi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sukimin ngaturaken kawilujengan salam taklim kanti wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katur panjenenganipun Bapak Roni, Ibu Nuryati sekeluarga. Ingkang angka kalih dene pisuan kula kinumbyongan para kadang sekeluarga ageng saking jarak Kedungarjo Mantingan injih karana kinen anggandhek saha nglarepaken wujuding sekar cempaka mulya sajudu nunggih atmojo temanten kekalih kusumaning ayu yayu Suparsih kalian Bagus Andi Fitrianto mbok bilih nuhoni dawuh keparingipun saking Bapak Roni, Ibu Ria sedaya kula wau saged ngurakapi dhateng keluarga minggahipun dhateng bangsa teng agami. Para tamu sedherek ingkang pantes kinurmatan, estu pisuwun kawula wonten ri kalenggan semen menika mboten kekantenan menapa-menapa namung sekedhik jajan pasar. Injih karana namung kagem ngraketaken anggenipun sami kekadangan soho sami pepisanan antawisipun jenipun Bapak Sukimin ugi penjenipun Bapak Roni sekalian Ibu Nur Hayati milo kati meneko estu sedoyo ngelenggono kekirangan soho kiranging samudayanipun nyun agenging pangapunten injih karono kawontenan milo kati meneko mbak bilih angin kulup pisuan sakadang kirang nuju prono tertentu ngedosaken bot repotipun saking keluarga ageng saking Bapak panjenenganipun Bapak Roni, Ibu Nuryati estu nglenggono sedaya andamel bot repotipun nyuwun agenging pangapunten ingkang bagen panjenenganipun Bapak Sukimin tansah muhung mingsaning Gusti satemah anggenya bebrayan temanten sarimbit sageta nemahi keluarga ikbak ingkang mulyan sakinah mawadah warahmah Allahumma amin. Purnanipun pahargyan Boyong Basuki kula sakadang saking jarak Kedungarjo Mantingan kebareng nyuwun palilah lanyun pamit mugi satemah kuntur saking dalem agung saketo hanapa wonten kalodangan ing sedaya bangsa boyo. Mila kanthi menika agenging panuwun menika wedal estu saking berkahipun Gusti ingkang Maha Agung kula sakadang sampun dumugi dalem Bapak Roni, Ibu Nuryati kanthi manggih rahayu mboten wonten pambengan kalih saking rubidu kanthi menika mboten kathah anggen kula matur kirang nuju prana inggih subruk ing pangertosan kula nglenggono titah ingkang tebih saking kasampurnan nyuwun agenging pangapunten bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Katur dumateng sagung pronggah para tamu ingkang sinepa ing pakurmatan. Allahumma ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Kunjuk dumateng para pinisepuh sesepuh ingkang dahat kinabekten para rawuh kagung miwah putri ingkang kinurmatan langkung-langkung dumateng panjenipun Bapak Sukimin sekalian Ibu minangka kadang besan sutrisno ingkang dahat sinudarsono keparenga kula matur wonten ngarsa panjenengan sami mboten nami ngirangi tata trapsila awit kula nuhuni dawuh saking panjenipun Bapak Roni sekalian Ibu ingkang sepados matur dumateng panjenipun Bapak Sukimin dene wonten ing kalodangan menika lumantar panjenipun Bapak Teguh ananging langkung rumiyin sumangga kula dherekaken kita tansah ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit saking keparengipun kita sedaya saged makempal silaturahim wonten dalemipun Bapak Roni sekalian Ibu Ingriki kanthi pinaringan wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa dene ingkang kekalih
panjenenganipun Bapak Roni sekalian Ibu ngaturaken pambagya rahayu lajeng dumateng Bapak Sukimin Sapangomyong ingkang sampun kanthi rahayu wilujeng nglarapaken tematen kekalih wiwit saking Dukuh Jarak RT kalih welas RW kalih Kedung Harjo Mantingan ngantos dumugi talmipun Bapak Roni ing mriki. Dene ingkang salajengipun salam taklim saking panjenengipun Bapak Sukimin dipun tampi kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang angka tiga temanten kakalih sampun dipun tampi kanthi sukur naning penggalih. Mbok bilih temanten kakalih wonten ing mriki panjenenganipun Bapak Roni sekalian badhe didik tumuju kesaenan mliginipun babakan rumah tangganipun. Dene rawuhipun Bapak Sukimin sekalian Ibu wonten ing mriki ngasta punapa kemawon. Sedaya kala wau katampi kanthi syukur naning penggalih. Sinaosa mekaten panjenenganipun Bapak Roni sekalian Ibu mboten saged atur piwales menapa-menapa kajawi namung nyumanggaaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Bapak Sukimin sekalian Ibu pikantuk lelintu ingkang kalangkung kathah lan mugiya dados amal kesaenanipun. Dene ingkang salajengipun kados atur pangandikan Bapak Teguh ing ajeng saparipurnaning pahargyan ing siang menika Bapak Sukimin lan Sapangomyong badhe ngersakaken kundur awit saking menika Bapak Roni sekalian naming saged ngaturaken wilujeng kunduripun. Mugi-mugi sak jengkaripun saking papan pawiwahan ing mriki samargi-margi ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah manggihi rahayu lajeng nir ing sambikala. Para rawuh kakung miwah putri ingkang kinurmatan ingkang salajengipun panjenengan sedaya kasuwun kecaken lelenggahan ngantos paripurnaning pahargyan ing siang menika. Kula ingkang kadhawuhan matur mbok bilih wonten cacar cewet kuciwaning atur soho kiranging subo sito tandang tanduk sototo krami kula nyuwun lumunturing sih pangapunten. Mekaten ingkang saged kula aturaken wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng sagung pranegah pertamu ingkang pantes sinudarsana sampun paripurna anggenipun Bapak Ahmadi atur pangandikan panampi minangkani suri sario saking Bapak Roni sekalian Ibu sampun paripurna kanthi menika jangkep itu mapak ing tata cara ingkang sampun rinaket dening pangrasaning pahargyan saha paran para mugi keparenga katur dumateng para keluarga ageng saking Bapak pisan keparenga atur tambahing donga pangestu lumantar putu sarengan ingkang kawitan saking Ibu Sayem sekalian, Ibu Gini sekalian, Ibu Siti sekalian, Mbah Karbi sekalian, Bapak Ukik sekalian, Adik Yanti, Bapak Dirman sekalian, Bapak Sumar sekalian, Bapak Jadianto sekalian, Bapak Ibu Sur sekalian, Bapak Paryo sekalian, Miwah Ibu Asri sekalian keparenga atur tambahing donga pangestu lumantar putus sarengan wondene juru sungging ingkang sampun siaga ing gati hambuk menawi sak mangki para keluarga ageng anggenipun nindakaken putus sarengan saking pisan sampun paripurna muli karajengaken kanthi lir gumanti dumateng para keluarga ageng saking Bapak Roni sekalian mangke keparenga katur dumateng Bapak Winarto sekalian Bapak Sunardi sakeluarga Bapak Sugito sakeluarga Bapak Wahyono sakeluarga Bapak Agus Mulyani sakeluarga Bapak Sukimin sakeluarga Bapak Agus Kayati sakeluarga Bapak Karino sakeluarga Bapak Widodo sakeluarga Bapak Keman sakeluarga Bapak Dwi Cah
Yono Bopo Sumadi sakluargo Bopo Heru Purwanto sakluargo Bopo Santoso sakluargo Bopo Ahmadi sakluargo miwah Bopo Rohandi keparong sak mangke atur tambahing donga pangestu lumantar putus sarangan dumateng sagung pronggah para tamu ingkang sinebok ing pakurmatan menggah lampahing tata caranan upacara pahargyan kanthi ngunduh penganten ananggih anak Mas Bagus Andi Fitrianto miwah Adi Mas Roro Yayu Suparsih karegengaken paring para kanca campur sari putra raja ingkang dipun pangarsani dening Bapa Edi keparenga atur suka parisuka atur pisusung dumateng sagung peronggah sinambi anggenipun para keluarga nindakaken atur tambahing donga pangestu lumantar putu sorengan monggo para kanca putra raja
Terima kasih.
pasan tanpo Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami lujengan Karajan Kamulyan miwah katentreman ugi karahayun. Mugiyo kajiwo kasarawanatin sagumurawung para tamu kakung putri dalasan kula sakadang keluarga ageng putra reja. Nuwun kula nuwun. Katur pamungguh gati wijanipun Bapa Roni miwah garwa ingkang minangka pamungguh gati ingkang estu kinabekten tan kantun panjenenganipun Bapa Sukimin miwah garwa yang minangka kadang bisa setuna ingkang mijil sangadan jarak RT 15 RW 2 Kedung Harjo Mantingan Ngawi Jawa Timur ingkang tuhu kinurmaten langgung-langgung para pangemben pangembating pamerintahan wonten laladan jetis karangpung kali jami seragin panjenenganipun Bapa Lurah miwah seprangatipun dalah jajaranipun ingkang estu luhuring budi tuhu kinurmaten sumrambah sedaya para rawuh para tamu kakung putri para kadang kridha dharma pramuladi sedaya ingkang hamung kridha ingkang saestu bagya mulya amit pasang palimantabi ila ila duni tinebena ing tulak sarik dumawah ing tawang tuang mugia linepatna saking siku dendaning Gusti ingkang akarya luka nuwun jindat Gusti ingkang akarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala mugia kalilanana kula sakadang keluarga ageng putra reja campursari ingkang saking laladan ngemplak banaran kali Jambi kasto kadang tarno Dimas Edi garis miring edol wonten ing kalenggan siang piniji marak mayun manem bromo makaryo sinarengan saking keluarga ageng distra rental audio sound system kang mijul sadan sampir kuangin gemolong seragin kasepan penjanipun Roko Mas Karyanto kasto Dimas Cedot marak mangayun satawis ugi kalipun digital video ting Riko HD gikanti live streaming satawis prokadang putra reja ugi samun kemarin hanganti tri widowati tringkang teges tigo widoswara mati sampun mas tani sugih bucah wadon tigo ingkang sugih swara tumelingan temakan marak mangayun ingkang sepisan saking karang anyar tentram kalau saking ladan gundang reja wonten Dika
Semusul ingkang kalih saking Surakarta Hadi Ningrat wonten Kusumane Ayu Ina Allah Allah wonten ingkang pengasan saking Kita Susu Boyolali wonten Kusumane Ayu Aratna Amora kula piniji pun besur dalem mugi saking Kita Susu Boyolali bagian ujung utara kaleres saking Kemusu Mangge Keparang Mandu lampahipun keluarga ageng putra reja daya salam pamuka jumbuh ing aturan ngaturaken wilujeng enjang dungkap siang wilujeng panggihan wilujeng misan iki wilujeng midhangetan lumantar keluarga ageng putra reja salam budaya duit. Oh,
Matur sembah nuwun, santawis salam pambukong, merokateng putra reja. Yun pambutin agen wik parang suka panglibur, kasih geng santawis. Kami jaksan wadal wangsul, setudiu setunggal nuwun, matur nuwun. Katur dobatang sagung merogah para tamu kagung so putri ingkang wedhego ing suka pasugi. Dumateng para kadang mudha mitra Sutrisna ingkang wenengku ing Sukarna. Lepat nyuwun agung pangapunten bilih katempen panjenengan remen midhangetaken so mirsani regenging campursari putraja ingkang dipun pangrasani dening Raka Mas Edi kasigek sauntawis awit nuhoni saking pangarsaning pahargyan so para paranpara kinarya tata cara pahargyan prasajan kanthing uduh penganten kinarya kalajengaken lampah salajengipun kanthi menika dumateng sagung peronggah para tamu ingkang sinipa ing pakurmatan wekdal badhe kagenaken dening Bapak Roni sekalian Ibu anggenipun kepareng manem Brahma lumantar prastawa gati tanggap wacana atur pambagya raharja hawit saking raos bombong birawa birawaning penggalih bebasan kajugrukan ngukir kencana kabrabaran seganten madu remen anggenipun hanampi dumateng sagung para tamu kanthi menika Bapak Roni mboten kuwawi matur piyambak bebasan hambung kaandhek wonten sak madaning jangga kanthi menika keparang katur dumateng Bapak Suparti Jarot Suwandaga sarajana hukum kinarya ngaturaken ujaring gonta babaring sedyawa sing gati pahargyan ing enjang punika wontene jumunipun kasumbul dening Bapak Widodo miwah Bapak Kamino kanthi menika dumateng Bapak Suparti Jarot Suwandaga sarajana hukum kinarya jengkar saking panengkan hanatepi wajib atur pambagya raharja jengkare yen cinandra kanthi narendra ing Mataram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karaharjan kawulujengan tansah kasarino dumateng panjenengan kula. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin alladzi akhala nikah wa kharrama sifa. Assalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Nuwun kawula nuwun. Dumateng sahyaning para sesepuh pepunden sepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing wawas lebdeng tutur ingkang satuhu binektenan dumateng para pangemban pangembun pangbating projo satrane negari ingkang pinaka dados pandam-pandam ing kawula dasih ingkang pantas katuran sagung ing pakurmatan malikinipun dumateng Bapak Sukimin sekan Ibu saha trah kula wangsa kadang pisan kinasih ingkang tansah kula hormati dumateng kadang widur wedo taruna ingkang sampun kersa hambeber karya kanthi sukurna ingkang tansah sinudarsana ugi ingkang kula tresnani sumrambahipun dumateng para tamu sinedahan kakung so putri ingkang menika kalingga murdani akrami datan kata lumpen kanca-kanca seni budaya campur sari putrareja ingkang tansah kula banggaaken saderengipun kula matur yun pangapunten hamba bilahan yagi kewawan sopantikan panjenengan sami katemben eco tuwin sekeco angin dupun pawan sopantikan awet wonten ing miki madrop meradobo saking keparingipun Bapak Roni sekan Ibu kinen matur hangaturaken menapa babaring sedya udaring gonta wosing gati wonten ing alikan menika ananging berwakane atur langkung rumiyin sumangga kawula dherek njaluken manuku bejo astawa bejo astuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang mubur agesang
ingkang sampun paring berkah ing tasaru mentah dumateng kita sami sehingga wonten ing arekan menika kita sedaya saged kempal manunggal silaturahim wonten ing dalem bari mriki ing pangajap kasuwun tambahing berkah pangestu dumateng pinanganten sarimpit anggenipun Bapa Ronis kan Ibu anggun duh temanti mugiyo tansah winengku ing sugo basuki nun ijek kandiri asko mawulo Bapa Ronis kan Ibu angambali ngaturakan wilujeng rawuh so ngaturakan agung paduan ingkang tanpa pepindan megah karepan sedaya ingkang selajengipun kasekecakno pinakne papan pelenggahan ingkang sampun sumadyo ngantos paripurnaning pahargyan wonten ing kaligan menika megawa sing gatem menika nun inggih Bapa Rebu kan Ronis kali Ibu nun inggih sampun netepi dharmaning asepuh angunduh temanten ingkang sesilih Bagus Andi Fitrianto ingkang sampun jinatuk keramian kalian Roro Ayu Yayuk Suparsih putra pawestri saking panjenenganipun Bapa Sukimin sekalian Ibu Suparni ing pidalem saking padukuan Jetak RT 12 RW 2 Kedung Rejo Mantingan Ngawi Jawi Wetan ingkang sampun kalampan ijab kabul miturut catatan negari tuwin catatan agami so kapanggihaken so kawisuda miturut adat widwidana ingkang sampun lumampah wonten ing Mantingan Ngawi rikala akad pon surya kaping 18 Desember 2022 sedayanipun sampun kalampan kanthi wilujeng kalih sing beda nir ing sambikala mboten manggih alang sawiji penapa ingkang mekaten Bapa Ronis kan Ibu tasih mamantu-wantu panyuwunipun dumateng panjenengan sami mugi paring jurung pamuji sa pangestu dumateng pinanganten sarimpit anggenipun badhe lumban wonten ing madharin beban ageng mugi tansah atetruntut manggih bagya mulih sinedya Basuki KSD satemah mbak gloring sakinah mawadah warohmah lan ugi enggal pinaringano talen yang katersan engkang kawastanan golek kencono engkang bisa toto jalmo nuninggih putro so putri engkang soleh lan solikah Allahumma amin dene kelaksanaan ini pariksan wonten ing arekan menika karena sih pambiyantunipun para sanak kadang tangga tepalih langkung-langkung warga masyarakat wonten ing kali uang RT 09 lan sak kebetengipun ingkang sampun keparing-paring pambiyantu bot keributanipun ingkang arupi menapa kemawon ingkang sanyata saged kagem ngeten-ngeten anggenipun Bapa Ronis kan Ibu kados sanget kula saestu Bapa Ronis kan Ibu lumantar kula namung ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pindhan lan mugi saya kadaren panjedaya kasumanggaaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala supados pikantuk leliru ingkang sak traju miwah bebengah ingkang linangkung kathah. Dene atur yang sengipun saking kersanipun Bapa Ronis kan Ibu panjenengan sekesaan lelenggahan sawu ngantikan sumangga unjukan kawangsan penunjuk ugi dahran kawangsan bodhar kalau deraken saking katebian ugi lelenggan kanthi mirogan saha mirsani gotekipun campur sari putra rejo mugi kanthi lelagon so gendeng-gendeng kalau sakit kagem jampi saya sawetawis menggah ingkang pungkasan Bapa Ronis kan Ibu lenggono kata kekirangan suku kelapan anggenipun hanampi rawuh panjenengan buat pilih kirangi aruh lungguh suguh langkung-langkung lawuhipun tebih sampun karancang anangi tasih kirang karat seibu tasih kirang becik soho katoto tasih kirang sempurna sepisan malih Bapa Ronis sekalian Ibu lum namung nyuwun lumebering seh samudra samet somo mekaten ingkang saged kula aturaken pinangka sirih sarira saking Bapa Ronis kan Ibu kula ingkang kadahan matur tentunipun kathah atur ingkang boten merani debat pekalih panjajaya estu kula nyuwun agunging pangapunten mekaten waduk Gajah Mungkur Wonogiri wonten mekladek nek atur nyuwun agunging pangasambe pepepuntaning atur akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah warida wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahayu rahayu ingkang samya pinanggih luhur.
Katur dumateng sagung peronggah para tamu ingkang sinebut kehormatan mekaten kula wau manggah atur pambagya harjo saking Bapak Roni sekalian Ibu lumantar dening Bapak Supardi Jarot Suwandaga sarjana hukum sampun paripurno. Hamaya asreping swasana marih kepareng dumateng para kanca putra raja kinarep atur tambahing suka parsuka monggo Mas Besur kripik gedang kripik telo. Jalu. Nggih, gunging panuwun. Santawis kepareng suka panglipur manem Brama katur sagung dumadi lumantar keluarga ageng putra reja Campursari. Ana mung satru suka panglipur saking keluarga ageng putra reja lumantar kula becik kepareng nderek mangayu bagya. Ugi nderek mamuji langkung-langkung katur pamengku gati panjenenganipun Bapak Roni miwah garwa. Mugian kepareng ngentas pitulus keng putranipun Purwo Madya wusananipun estupi kantuo ridhanipun saking Gusti tansah pinarian karjan kawilujengan kalis orubido lir ing sambikala ing pajab pinan cekap wonten ing ajeng turah wonten ing wingking kepareng marak mangayun manem Brama lumantar widuyu sampun kang dipun kadang putra reja Ina Allah Allah oh Unise ana ana laladan ngendi kene mu pundi Kaliwang Jetis Karang Karangpung Kali Duit wah kok kali rata-rata banyu ya ya iya to kali kok duit ya intine sowan ana laladan kelurahan Jetis marak mangayun manembro dalipun Bapak Roni Pak Roni. Suka tetembangan uga kantor pangarak penderek pangombyong saking Jawa Timur mula saking Mantingan. Mantingan niku Ngawi ya. Ngawi perbatasan nok. Dadi tan kali kuwi Ngawi kulon kali kuwi Sragen. Jawa Timur. Nek dhewe iki Jawa Tengah ya, Mas. Jawa Tengah. Jawa Tengah iki berarti nek wong Jawa iki kudu Jawani. Jawani. Nek Mantingan kan Jawa Timur. Jawa Ngawi. Timur Ngawi. Nek wong Ngawi kudu Pribon. Ngawi ni Pak. Wah, wow, ya ngawine. Nggih, nggih. Engko tak kawin dhewe. Monggo ya. Ngaturaken sedaya siang dumateng para rawuh sedaya kirimatan, Mas. Iki mu rombongan pisan. Nggih. Gandeng saiki ana kemajuane jaman, perjalanan cukup sak jam wis teko kene. Lewat. Mergo lewat dalan lanang. Dalan lanang kuwi apa to, Mas? Tol. Tol kok iso diarani dalan lanang? Tol iki ra ngene wong lanang to. Apa ya ana liwat dalan nok ngono ora ana ya dalan tol. Bu gumujeng lho. Iya to. Enten apa Bu gumujeng Bu? Dalan lanang niku Bu. Lanangan iki dawa-dawa Bu. Wah, saiki saka Sabang sampe Merauke. Ya ora mesti kok dawa-dawa, ya ana sing cendhak barang. Opo iki? Ya. Ayo tetembangan Mas. Tetembangan uluk salam langur miyin kantor para tamu. Oh wis sampun. Sampun rek. Lelipur katur kita tamu kinurmatan. Iso. Iki yen ing Tawang pangajape muga bisa tingkas terang ngantos paripurna. Kedengaran yogane nibo bahaya. Yogane dengaran bagus-bagus iki. Sing tuwek nggih loro. Sing endi? Sing nyuling karo sing rebab. Oh iya. Tuwek dhewe. Tuwek ning beling. Serana pethingane blas. Angger ketemu aku e njaluk susune. Salam persahabatan. Yening Tawang ana lintang cah ayu nun aku ngenteni repen
ini aja dijawab. Tak kira nek nyelok cahaya aku ya nun aku. Marang meko ing ang koso ya oper sun santa sing burike wis hafal. Oh ngono kan. Awarinae rakon menang neng nang neng wae. Piye to? Ya ketok enang neng nang neng ki ditokke. Nah, eman-eman kok ya. Janji. Janji, janjiku. Entot distra iki suarane gandem kepenak. Distra. Ya. Wong bakul elektronik, bakul audio nganti swara kok ora bergas iki ya ora sumbut. Nek iki jan elok alhamdulillah. Padahal gur 650 lho iki. Dalem? Gur 650 tok eloke kok ngono sone. Pinten? 650. 650. Panjere kaya. Kok kandhani kok iki nggone bolo. Iki bayar tenaga anak buah ora cukup, Dek. Lagi nggone rombongan kok. Walhamdulillah. Nima sing sun mar sapa sinasen nan bumi bumi ambean ambean langit cukup bumi langit orang-orang nganggo ambean ora to iki kata-kata nggonmu kono basa gilingan yo ambean ngono aku ambean kowe ngono kuwi lho aku ambean kowe kayak gini. Kayak gini maksudnya kita tukar cincin lamaran ngono lho. Oh, ngene. Heeh. Kok bar tanggapan ngene ya. Wah, ya. Ya. Tangis ing tias ngenteni pa dang ora pun nak ya. Njih no Mas. Yen ning tengen nalintang wong bakul. Yo ngateni. Pesek isi katon niro ngapesek nggo rebutan. Halo, halo. Ina iki. Jambi, Arapok,
Gegitan kantun derek dedungo kagem Mas Nganten ugi Mbak Nganten Mas okay, Andi mas. Fitrianto kalian Roro Ayu Yayu Suparseh ing okay. Pangajap yen badhe mangun brayan estu manggih Wahyu ingkang nomor kalih ingkang winastan Wahyuning Judu satemah saged mbabar keluarga ingkang ayom ayem tentrem bagya mulya lahir lan batine brayan pisan kanggo slawase awit wonten alam donya ngantos dumugi alam delahaning samanggih ing pangajap anggenipun mangun brayan ing galo pikantuk kancing ing katresnan pinana putra putri ingkang sulih lan ugi solekah amin amin mas alhamdulillah menika nyuwun pamten tamu kemanten saking ngawi nggih saking mantingan leres oh nggih ngaturaken wilujeng siang rama nggih nyuwun pamten mbok pilih mangke wonten dawuh napa piantun saking mantingan biasane pun kang kersa rerepen ngoten sesekaran oh menika asma bapak sinten menika dalem Pak Teguh yeah. Pak Teguh nggih mangke katonan mas tegese kuat iya bukan dipiye piye ya enek mong kuat nek besor artine artine ya ya ngawur ngono wae kok serana pedingane kok mas Nun. Aku nyuwun sing pupuh terakhir nyuwun loro ati loro dikendangke kene miring oke okay. Ya mungganing loro ati loro kurang dawa ya yening junjat siti halo masuk masuk tresnaku sundha beyabi hey hey Yeah.
sampeyan nuwun yen ing tawang ana lintang katampen wonten loro ati loro ing pajab mugi sat katengasanipun para rawuh para tamu jeng antika pole nggih. Ki nyuwun pamuntun kawicaraan dalem wangsul malih studio setunggal nuwun. Mas Besor. Nggih. Gripek gebang gripek telo. Iki Pak Ron iki pancen yo ngugemi pernatane agama ning ya ora ninggalke budaya. Mula anggone ngunduh mantu Bapak Roni badhe atur pitutur luhur. Katur dumateng sagung perenggah para tamu ingkang sinapa ing pakurmatan lepat nyuwun agung ing pangapunten. Tasih kepareng anggenipun midhangetaken somirsani regeng ing para kanca putrajo kasigek sak untawis. Hawit nuhoni saking pangarsaning pahargyan saha paran para atur sasmita bilih wekdal padhe kaginakaken dening Bapak Roni sekarane Ibu anggenipun kepareng manembrana lumantar pitutur luhur dhumateng penganten sekalian inggih menika atur sabda tama utawi wursitawara hananging saderengipun sabda tama utawi wursitawara katindakaken badhe kawasaken menggah kumandanging ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos dening Bapak Widodo. Kanthi menika katur dumateng Bapak Widodo kinaryo hangayat dihati ngumandhakaken ayat-ayat suci Al-Qur'an sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.